Niwang sukmono mati luwih. Ana sasmintan ingsun jagat wasisaning Upacara, Paman. Paman Harya Sengguni. Ayo ndadekake kagiat pekenira si Paman manira wiji wenten ngajengan manira. Paman Patih Plasa Jenar. Kawula nun nggih anak Prabu. Sakalangkung gurawalan panampinipun ing abdi kepatihan dupi kula tampi timbalanipun Maduka anak Prabu ing Ngastina. Wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah Pindoron Salomba pinanjering alun-alun kumitir acaruk maras. Nanging sarep wonten ngarsa Paduka tebih saking raos kemarasan nggir wanter sabda pangandika Paduka anak Prabu kepareng ingkang bapa ing kepatihan cumadung dawuh nggir kawula nun. Paman Plasa Jenar nggih. Kadiparan anggone si Paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun Mranata tata rakiting negari Ngastina. Paman Patih Harya Sengguni. Mula diaki matura marang manira samendang aja nganti nenging karempit. Paman Plasa Jenar. Menawi Paduka ndang bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguci wani. Para kawula sami sayek saka kapiyakar lungguring nusa bangsa tuwin negari Ngastina. Medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anggenipun sami gegladena lakri daning aprang. Sawanci-wanci praja Paduka katemping parang muka mboten badhe anggepok kunca Paduka anak Prabu ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula nun. Ndadosaken suka marwata suta raos sing manah. Mboten langkung pakaran ingkang utama tindakna selawase lan kaprayogakna anggone si Paman lenggah madaning datul ya negari Ngastina. Kawula nun nggih anak Prabu. Sampun boten kirang prayogi biswanipun ing abdi ing kepatihan. Namung deretan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ingkang bapa kunjuk ngersa Paduka anak Prabu ing Ngastina. Kula tampi dawah sami-sami. Mugi kasekecakna anggen jengandika lenggah Paman Plasa Jenar. Bapa Menembahan Durna. Sarawuh Paduka bapa ing Sukalima. Ingkang putra ing Ngastina ngaturaken karaharjan tedhak Paduka bapa Menembahan Durna. Wonten praja Ngastina bapa Menembahan Durna. Astaka swala sila bertapa swalu gimbal sumarante hawela. Kawula nuwun inggih nggih. Tansah pinanganing kawidadan ing sambikala swanipun ing bapa ing Sukalima mangya widada sowan kula niskala. Namung kepareng ingkang bapa ngaturaken pudya pangastawanipun ing bapa kunjuk ngersa Paduka anak Prabu ing Ngastina nggih. Anak Prabu Duryudana. Kula tampi karya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasekecakna anggen jengandika lenggah bapa Menembahan Durna. Bulanaknan. Sampun boten kirang prayogi pisanipun ingkang bapa ing Sukalima wonten ing datul negari Ngastina dinten sak mangke menika nggih. Anak Prabu Duryudana. Bapa Menembahan Durna kasinggihan. Miwah Kakang Prabu Karna ing Ngawangga. Mugi kasekecakna anggen jengandika lenggah wonten ing datul negari Ngastina Kakang Prabu Karna Basusena. Yayi. Sampun boten kirang prayogi biswanipun ingkang Raka ing Ngawangga. Namung kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Raka kunjuk ngersa Paduka Yayi Prabu kadang kula. Yayi Prabu kadang kula ing Ngastina, Yayi Duryudana. Kula tampi karya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasekecakna anggen jengandika lenggah Kakang Prabu Karna ing Ngawangga. Yayi Prabu sampun boten kirang prayogi biswanipun ingkang Raka ing Ngawangga wonten datul negari Ngastina, Yayi. Apa dene sira Dimas Kartowarma? Prayogakna nggone siadi ngadhep ngarsanipun Kakang Yayi Dimas Kartowarma. Lho niki diweji semban kula. Sampun boten kirang prayogi biswanipun ingkang rayipun Kartowarma dene lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeping pangabektinipun ingkang rayi kunjuk Sandhapada Paduka Kanjeng Koko Prabu. Ndak tampa siadi atur bekti lawan pun Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang Wratakna mring sagung kadaningsun kang bodang gantung sebo Yayi Kartowarma. Sampun boten kirang prayogi biswanipun ingkang rayi. Saha menawi sampun Paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Kartowarma kadangipun Kakang. Iya. Paman Harya. Wonten timbalaning ngadhawuh nggih Bapa Menembahan Durna. Kula wonten timbalaning ngadhawuh nggih. Miwah Kakang Prabu Karna ing Ngawangga. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra tadah wadana
Dene dinten samangke kula wantun hambayungi dhateng rawuh jangandika sami wonten ing Datu Lya Negari Ngastina. Mila saderengipun ingkang raya mbabaraken menapa ta wigatosipun dene kula wantun hambayungi rawuh jangandika mboten lega raos ing manah kula menawi dereng wonten wiyosing pangandikanipun para sepuh kepareng anglubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang putra ing Ngastina Punduryudana. Dene kula wantun kumalancang hambayungi dhateng rawuh jangandika sami. Paman kula sajenar bapa menemban Durna tuwin Kakang Prabu Karna ing Awangga. Nyawa-nyawa jimat kula nggih sesembahan kula wonten ing Madyapada prapteng delahan. Inggih namung paduka ingkang paring pepayung dhateng gesangipun ing ngabdi ing kepatihan. Mila sampun boten nama mokal menawi sak wanci-wanci paduka animbali dhateng sowanipun ingkang bapa ing kepatihan wontenipun namung estu padha sampun malih tokati mbalaning wanci rina nadyaning wanci ratri kula mboten badhe suwala malah sak mangke gandeng sampun kepareng sowan wonten ing abiyantara paduka anak Prabu Ngastina nggih wonten menapa dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kelan adat ingkang sampun menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging mrawi wadi tumraping para kadang sentana monggo kula dherekaken manjing saklebeting kedaton pepanggihan catur nitra ingkang kaliyan ingkang bapa ing kepatihan nggih anak Prabu Ngastina. Semanten ugi ingkang bapa ing Sukalima nggih kadi kula jangkao. Anggen kula prapta wonten negari Ngastina daya-daya sageta pinanggih lan paduka anak Prabu Ngastina. Gandeng samangke sampun kepareng ingkang bapa sowan wonten ing abiyantara paduka anak Prabu. Wonten-wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ingkang bapa ing Sukalima kejawi namung tansah nyadhong timbalan paduka anak Prabu Ngastina. Mugi kepareng ambabaran ingkang sejati nggih. Ingkang bapa nedya nganglungaken jangga nilingaken Karna mastuti sabda utawa paduka anak Prabu Ngastina. Yayi, mboten benten kan pangandikanipun para sepuh. Mboten wonten ingkang kula cadhong kejawi namung pangandika paduka Yayi Prabu Ngastina. Kepareng ambabaran ingkang sejati. Dhateng raka ing Awangga mboten ketang sekedhik atur kula sageta ngejum gombala ingkang ruwet amabari pepeteng penggalih paduka Yayi Prabu Ngastina Yayi Prabu Duryudana hanjrah ingkang besita rum kasilring samirana mre sekar kadung ngas kandanyo maweh laras retnaning driya Senguni wonten timbalan nggih Bawa Durna wonten timbalan ing Adawu nggih Kakang Prabu Karna ing Awangga ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene mekaten wiyosing pangandikanipun para sepuh hanjalari ayem salebeting manahipun ingkang putra ing Ngastina Punduryudana ing menika kula nedya mbabaraken wigati ing pasewakan
Menapa ta sababipun kula ngawontenaken pasiwakan kaliyan Kang Beneh kalan adat ingkang sampun. Paman, mugi dados ing kawuningan lelampahan menika kula boten badhe ngrembak perkawis kanalindranipun ingkang rayi Ngastina. Kula boten badhe ngrembak perkawis kedaton negari Ngastina miwah kula boten badhe ngrembak perkawis kulawarga negari Ngastina. Babar pisan boten. Namung anggenipun kula rembak madani pasiwakan dinten sak mangke. Lelampahan ingkang badhe kelampah ing magepokan kaliyan kawontenan negari menika. Nuwun sewu. Menapa wonten kalepatanipun ing abdi ngepatian ing minangka dados wakil paduka Mranata sagung para kawula tuwin negari. Dene paduka anak Prabu paring dawuh wonten lelampahan ingkang badhe ngembet dhateng kawontenan negari Ngastina. Paman Haryo Senguni wonten timbalan sampun ngantos kadoati kajron penampa. Mboten lepatipun Paman Patih Haryo Senguni namung mugi andadosna ing kawuningan Sabtu hari kepengker kula nampi Nawala. Wondene Nawala menika sareng kula surasa ngandhapi ambak wonten tapak astanipun inggih menika anak kula ing Drepsila Geni atmajanipun Yayi Janaka inggih Yayi Panengah inggih menika pun Wisanggeni. Cetha wonten salebeting Nawala dipun serat bilih Wisanggeni nedyan nyuwun negari Ngastina sakukupanipun. Upami negari Ngastina menika boten kaparingaken tuwin boten kula paringaken wetah Wisanggeni nyuwun sepalih ugi sampun tarimah. Wontene wonten salebeting Nawala cetha sanget Wisanggeni anggenipun matur dhateng ingkang putra ing Ngastina. Menanging ngantos negari menika boten kapasrahaken dhateng Wisanggeni. Kurawa kinen samapta ing gati sawiga ing diri. Wisanggeni nedya gigi mangsa anggelak wanci nedya ngenceng Bratayuda miwiti perang ageng Bratayuda mengsah sangganing para sata Kurawa. Pawan wonten timbalan nggih. Nadyan lelampahan ingkang kados mekaten nanging Blaka Suta blakotang terus terang boten badhe kula tutup-tutupi. Kula menika Nalindra, kula menika kalebet tiyang sepuhipun Wisanggeni. Nanging sareng kula nyurasa nadyaning Nawala ingkang sampun dipun serat dening Wisanggeni wiwit Sabtu hari ingkang kepengker ngantos dumugi titik kelenggan sak mangke menika manah kula boten jenak. Kula boten kepenak, kula boten ngraosaken ayem, tuwin kula boten ngraosaken jenjem. Krana kabebidung dhateng Wisanggeni anggenipun badhe nyuwun negari Ngastina sakukupanipun. Boten ateges kula menika ajrih kaliyan pun bayi wingi sore ing nami Wisanggeni babar pisan boten. Namung jagat menika sampun nekseni. Nadyan Wisanggeni menika tiyang dugal kewarisan. Wisanggeni menika nadyan umuripun dereng sepinterna nanging kinayoman dening para Jawata, kinayoman dening para widodari. Mila mboten nama mungkal menawi kathah ing sami nyebat bilih Wisanggeni menika satunggiling wiji sejati ingkang saestu kegiatanipun ngungkuli dhateng sak pepadaning titah. Paman wonten timbalan nggih. Paman Haryo kedah saged urun penemu udu pemanggih babagan perkawis menika. Kula kedah kados pundi anggenipun badhe paring pangandikan kalawan pun Wisanggeni. Negari menika kados pundi kawontenanipun mangke. Jalaran kula nggadahi pemanggih menawi Kurawa nadyan 100 cacahipun anambak langkahipun Wisanggeni, anambak sedyanipun Wisanggeni tan wurunga Kurawa badhe blasah ngantos kaya babatan pacing. Sedaya tartemtu badhe pejah lumawan pun Wisanggeni. Pawan lelampahan kados mekaten menika menawi dipun petang ketingalipun enteng nai nyatanipun menika ngembet dhateng kanalindranipun ingkang putra ing Ngastina pun Duryudana paman Plasa Jenar. Nyawa-nyawa jimat kula nggih. Iladal nuwun pamunten. Nadyan ingkang bapa ing kepatihan kemawon midhanget sabda pangandika paduka ing mekaten menika kala wau kumesar manah kula. Tumunten anggradahi raos kuwatir krana kula mangertos piyambak kados menapa ta Wisanggeni menika. Kula nuwun pamunten. Nadyan menika titah sewantah leres pangandika paduka kathah ingkang sami nyebataken bilih Wisanggeni menika wiji sejati turta ugi kathah ingkang sami ngundhangaken bilih Wisanggeni menika kekasih ing Sang Hyang Padawenang. Mila nggih
mboten nama mokal menawi kasunungan kasekten ingkang linangkung dhateng sak pepadanipun. Mila babakan perkawis menika kedadipun rembag ingkang langkung permati sampun ngantos tuna ing tembe wingkingipun. Kula nyuwun panemunipun para sepuh. Kalebet paman kula sejenar saenipun menapa ing kedah kula tindakaken supados samangke wisanggeni boten siya sanjabel negari Ngastina. Kawontenan mekaten menika ndadosaken kuwatir raos ing manah kula. Nyawa-nyawa jimat kula. Samenika ngaten kemawon nggih. Kinarya anambak dumados sing kurban ingkang badhe dawah wonten ing negari Ngastina krana pangamu ing wisanggeni. Paduka anak Prabu kedah saged anambak dhateng pun wisanggeni menika sarana maringaken negari Ngastina menika ingkang sepalih. Kula nyuwun pangapunten. Menika pemanggihipun ingkang bapa ing Plasa Jenar krana Ngastina menika baribasanipun agengipun sakyojana persagi. Seprapat jagat menika pangwaos wonten nasta paduka anak Prabu Ngastina. Menawi sepali ing praja menika dipun paringaken wisanggeni, kula kinten boten kirang sepali ing praja kinarya mukti dhateng paduka anak Prabu Ngastina. Mekaten paman, inggih. Nanging menapa wantah kelampahan ing atase praja, ing atase negara dijaluk dening liyan. Kula minangka dados Nalendra boten ngekahi negari menika. Malah kula paringaken ingkang sepalih. Duh nyono cerak nyono sami mestani Duryudana menika boten pantes minangka dados Nalendra. Ora gelem ngukui marang negarane. Mung karo bocah wingi sore kemawon tumunten negari kula paringaken sepalih. Menika mangke kula badhe cinacating jagat pinaya ing sesami paman. Lah menika ing ngawrat wonten mriki menika. Menawi paduka awrat dipun poyoki dhateng para kawula inggih kedahipun negari dipun kekahi. Nanging menawi paduka menika mboten lingsem dipun cecedha dening para kawula negari kaparingaken sepalih menika mangke wisanggeni badhe trimah lan badhe nuwak badhe dumawahing pinten-pinten kurban ingkang badhe dawuh wonten negari Ngastina menawi wisanggeni menika mangke ngamuk wonten negari Ngastina. Paman Hari Sengguni mekaten nggih. Matur sembah sewu nuwun. Bawaduna wonten dawuh nggih. Bawaduna gadah pemanggih menapa? Menawi cara kula benten kaliyan Adipati Harya Sengguni. Bentenipun kados pundi? Bentenipun menawi Adipati Harya Sengguni menika maringaken negari menika sepalih. Menawi kula mboten sepalih nggih. Bawaduna keparingipun paring pangandikan menapa? Sedayanipun dipun paringaken wisanggeni. Nggih menapa Bawaduna paring dawuh mekaten? Kula nuwun pangapunten lho, Ger. Panjenengan menika Nalendra Gung Binathara. Panjenengan menika Nalendra ingkang sugih bandha Bandu. Sugih bandha tegese sugih brana picis. Sugih Bandu panjenengan menika sugih Nalendra ingkang Aba Balaraja. Kula nuwun pangapunten, menawi namung badhe damel praja kemawon, kula kinten boten badhe kawratan paduka. Ngemuti menawi dipun ngendikaken Adipati Harya Sengguni menika kula nuwun sewu, menika leres. Menawi wisanggeni menika dipun uja, mboten wonten ingkang saged ngasuraken dhateng pun wisanggeni. Menika nggih Kakang Penemban Durna kemawon paring dawuh mekaten. Sinten ingkang badhe anambak dhateng lampahipun wisanggeni. Nadyan Kurawa 100 cacahipun menika dipun adepaken wisanggeni kula kinten boten ngantos 3 kedheping paningal sedaya badhe pejah blasah kados babatan pacing. Menika estu. Kula mboten badhe matur goro dhateng paduka anak Prabu. Mila perkawis negari menika kula nuwun sewu menawi setunggal ingkang nyuwun menika wisanggeni, angka 2 menika Antasena. Kula nuwun pangapunten lho, Ger. Kula menika sampun nampal watahipun ayah kula kekalih menika. Menawi ngantos kagol kogelan manahipun tumunten wisanggeni menika mangke ngamuk sinten ing badhe nambak mboten wonten ing saged ngasuraken wisanggeni. Kurawa menika mungsa wisanggeni teng pundi mawon ora tau menang. Mboten tau menang. Wayangan teng pundi mawon Kurawa mboten tau menang kok wisanggeni. Lho menika leres. Ya bener to Kakang. Lho bener to Adipati? Nggih. Sampeyan sing ngetutke Kurawa saben dina saben mungsuh sapa wae. Kurawa menika aja kok mungsuh wisanggeni, mungsuh Petruk wedok kalah kok. Menapa malih ajeng mungsuh wisanggeni? Nuwun sewu, cecak nguntal cagak cebol gayu wulan, wuta ngitung lintang tangi kelakone cepak wurunge. Nuwun sewu Kakang Durna malah mriki niki kula ajeng takon karo sampeyan. Ajeng takon apa? Kok sampeyan rumangsa kula kok marem matine. Menawi panjenengan menika kula nuwun sewu. Ing atasipun mulang muruk dhateng Kurawa kok nganti kalah karo Petruk. Monggo nuwun sewu, Kurawa nika siswanipun sinten? Kurawa nika murid kula. Ing atasipun panjenengan menika gadah siswa
wujudipun para Sata Kurawa. Mungsuh Wisanggeni ya kalah, mungsuh Petruk ya kalah. Kula nuwun sewu, terus ngelmu sampeyan niku tumanjane teng pundi? Mangke riyen Dipati aja ngawur-ngawur. Aja gampang luputke karo guru. Guru menika nuwun sewu lho, wis bayare sithik dipaido menika cok ngrekoso teng mriku niku. Inggih. Nuwun pangapunten, Dipati. Guru menika maringi wewangson ngelmu dhateng siswanipun. Gumantung dhateng siswanipun menika anggenipun nampi dhateng ngelmu menika kala wau. Kok gumantung dhateng siswanipun. Ngelmu menika mboten wujud. Ngelmu menika kedadipun cakaken. Ngelmu menika dadipun cakaken wonten ing gesang wonten ing alam padang. Nggih. Mboten wonten ngelmu mawujud menika mboten wonten. Merga ngelmu menika tumangsang wonten ing pikir lajeng dumuntung wonten ing manah. Menika wujudipun ngelmu. Lajeng dipun cakaken wonten ing alam donya. Mila nuwun sewu. Sing jeneng ilmu menika kula ibarate kaya dene banyu bening. Nggih. Lah, siswa menika mujudaken wadah. Nek wadahe apik, wadahe becik, wadahe resik, menika disaki ngelmu wujud banyu bening. Banyune ora bakal mbrebes tur ya iso kanggo penguripan saben dina. Ning nuwun sewu, Kurawa niku ora kok wujud wadah apik, wis wadahe elek tur borot. Nggih. Diwenono banyu ora iso dienggo ngombe, ora iso dienggo penguripan. Ning jerbebes mawon. Ngoten nggih Kakang. Nggih. Kula nuwun sewu. Menawi panjenengan luputaken dhateng kula menika klentu, Tur sampean ya ora ngematke karo Kurawa dhewe kok. Sampeyan mulane iso omong, wong nyacat niku gawean sing paling enteng sak donya. Wong nyacat, wong elek-elek niku gawean sing paling enteng dhewe sak donya. Mula sone nek Kurawa mlebu ning Pasinaon Sukalima niku panjenengan ngetutke melu ben ngerti polahe para Sata Kurawa nek kula ulang niku kaya ngapa. Nek dibanding karo Pandhawa niku bumi langit Dipati. Beda wae bumi langit kula ngomongke. Pandhawa 5 cacahe, Pandhawa, Puntadewa, Werkudara, Janaka kembar. Sesuk kowe bakal entuk ngelmu guna kasandikan guna kawijayan. Menyang Sukalima jam 8 tak anteni nang pamulangan. 6:30 niku padha teka. Padha resik-resik kabeh nika. Wis siap padha midhangetke dawuhing guru. Monggo barang kula wulang do meneng mawon. Meneng niku ora kok ora gatekke, ning gatekke Pandhawa iki ngilmu guna kasandikan, guna kanuragan. Tak wenehke karo kowe. Nglakonana poso 40 dina 40 bengi. Nglakonana kowe manjing ana ing telenging samudra suwene 7 dina. Nglakonana kowe manjing ning gunung suwene 40 dina. Ora do kokean sambat, do mangkat mongko ya rampung tenan. Mula ya ora aneh. Ngelmu iku kelakone kanthi laku, lekase lawan kas tegese kas nyantosani, setya budya pangkese durhangkara. Menika ngelmu niku nek tanpa laku ora ana apa daya apa-apa. Mongko Pandhawa ning lakoni ya tenanan. Oh, ngoten. Nggih. Kurawa beda. Kurawa, kowe sesuk teka jam 8 tak menehi ngelmu gosok guna kasandikan. Jam 8 kula mlebu Pasinaon, siji wae rong ana sing teka. Monggo Kurawa 100 cacahe. Nggih ta? Wonten 2 Citraksi karo Durmagati wae nggawa kertu, lha piye? Wong sekolah kok sambene kaya ngoten niku lek arep pinter saka pundi kula tak takon. Oh, ngoten to. Nggih. Monggo nek diwulang sing apik-apik Durmagati, kabeh Kurawa iki ngelmu guna kasantikan tak cakke ning kowe ya, tak paringi ning kowe. Kowe nglakonana poso 40 dina 40 bengi. Pati geni ning jero omah sing ora kena srating srengenge, peteng dedet 40 dina 40 bengi. Wonten sing kuat. Kula tak weruh sing kuat sapa? Mboten wonten sing kuat. Mboten wonten sing kuat. Mula Kurawa niku kula nuwun sewu, najan katone padha gagah-gagah. Ning jerone niku kopong, merga ngelmu kula ora ana sing dicake babar blas. Oh, ngaten nggih. Terus saniki iku pertikel sampeyan perkara Wisanggeni nika pripun? Nek cara kula Depati, kula wau sampun matur to. Diparingke sedayanipun, pun to. Nek nganti Wisanggeni menika mangke nesu wonten negari Ngastina duka utawi ngamuk, oh, kula dhewe wae asli mboten wani methuke Wisanggeni. Arep kula niku wong ngampuh, arep niku pendhita kondang monyor-monyor, ning nek kon methuke Wisanggeni, nanti dulu. Sampeyan pendhita kondang monyor-monyor kok ora wani karo Wisanggeni. Kula wis ngomong to, Wisanggeni menika wiji sejati, bocah ketok enom, ning pinter, cerdas. Wisanggeni niku pancen ututaning titah unusaning jalma. Mula ora mokal sapa wae sing musuh karo Wisanggeni kudu ngati-ati. Mila monggo. Menawi perkawis menika badhe dipun ajengaken, kula mboten badhe nderek tanggel jawab. Menawi negari Ngastina menika mangke kathah korban ingkang jumawah ait paduka Anak Prabu ngekahi negari Ngastina.
Menawi sanggeni sampun sowan wonten negaring Astina menika mangke nggih. Nggih, matur nuwun. Kakang Prabu Karna. Wonten dawuh Yai. Menggah mangkipun Kakang Prabu Karna ing kawula kados pundi? Nuwun mapunten. Namung sekedhik ing badhe kula aturaken dhateng Paduka Yai Prabu, inggih menika paribasanipun sedumuk bathuk senyari bumi. Sepisan mboten wonten jamak limrahipun ngatasipun Alendra. Menika negarinipun dipun suwun dening tiyang sanes. Lah kok terus dipun paringaken cul ngaten kemawon menika mboten wonten. Menika mangke badhe banger bacen asmanipun Alendra menika kala wau. Angka kalih. Paduka menika nyanding para senopati gegedhuk tetanggulaning kewuh. Senopati ingkang sampun samapta inggati dipun ajengaken wonten ing pabaratan. Menawi ngantos wisanggeni menika mangke nyuwun negari ateges wisanggeni menika sampun dipun anggep parang muka. Parang muka menika pedalamanipun senopati. Menawi Prabu mboten saged njangkaken suku ngumrim mbyaken asta anandingi ridhanipun wisanggeni. Yayi, Plati dawuh ingkang raka ing awangga. Kula ingkang sagah nandingi ridhanipun anak Ndrepsila geni. Yayi Prabu Ngastina. Sigra-sigra yen premana kanca sigra ngraken awang sesangka Nalendra Mekmarwa sing sang Katri Gumulung mangrempak ing wadya Kura-kura reka kiri-kiri Ronanggono magawiya gelarira wang-wang Didemadyaning Pasiwakan Agung nalika semanten sami midhangetaken pangandhanipun para sepuh Nenggir Kenopati Harya Sengkuni Begawan Durna datan kantun Alendra nganggo Sang Adipati Basukarna ndadosaken jibek bebek galih sanata Prabu Ngastina nalika semanten sigra datan mubah datan musik nganti kaya tugu Sinukarta tugu papaning kemapan Sinukarta rinengga-rengga lah menika ta warnane nata Ngastina nglenggahi kanyut pinangka wardu kanyut jare ganten wardu jare wakeca nginang durung abang udra-udra manding dasaring pertolo kasaru geger njaba miyak ngarsa tangkeping punika sebal bonawu apa to kang dadi darunane ora ana macan ora ingkang gajah medhot saka wandilan kejawi namung nenggih satra ing Ndrepsila geni Bambang Wisanggeni ingkang wantun miyak sagung kang samya sumewa minggah stinggil naturata mancat pancane tiakarya kaget kang samya mulat mangron brahing para kawula kanca pihak-pihak ana daya minggir jaluk dalan
ndak alon tata trapsilanira ngaca makan astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe apranta yen ngandika magawe apranta jagat diobatur jagat pangestu ngoro paman wonten dawuh nggih mboten kenging dipun raosi lari menika niki dipun rasani caka dumadahan sowan wonten negari Ngastina kados pundi menika paman lah monggo sandangan-sandangan dikelumpukke sami kisah saking negari Ngastina kula kok ya kawatir tratapan manah kula nggih namung nadyan semantena panjenengan menika nalindra kedah dangu dhateng pun wisanggeni malah menika linambahi tratapan manah kula lah kok wisanggeni kok ngejak kakangne menika lengger Kakang Durna pripun Dewate leres ngendika sampeyan wisanggeni menika ora tau iso pisah karo Antasena menika sowanipun sampun nganggo algojo mangga kloso-kloso diluntungi bantal-bantal dikukuti mangga-mangga sami pindah saking negari Ngastina menika mangke menawi Antasena wisanggeni menika ngantos ngamuk wonten negari Ngastina sinten ingkang saged mapaki kridanipun putu kula loro menika Depate Durna wonten dawuh badhe kula kanthi rembagan ingkang sae-sae saenipun kados mekaten nggih wisanggeni anakku Cah Bagus padha raja sak praptamu wisanggeni pengestune Siwa Ngastina slamet tekaku wa aku ngaturke sembahku katur ya wa ndak gegem sarta tak tampa pengestune wong tuwa Tampanana nak pundi ning mestaka ndak kalungake ning lunga ya ndadekake cahya nur cahya daging rah kayuwanan prayoga nunggonmu ngadheng ngarsaning Wakmi Ngastina kaya ora kurang prayoga wa Antasena piye Pakde padha slamet tekamu pangestune Pakde Ngastina slamet tekaku ora nuwun suwiji apa aku ngaturke sembahku katur ya Pakde ya Antasena ndak tampa pangestuku Tampanana tak gegem ndadekake jimat wayah was wisanggeni wilujeng rawuhipun Eyang Patih Sengkuni slamet yang aku ngaturke begitu katur karo Eyang Patih Plasa Jenar kula tampi nggih dipun sekecaken anggenipun lenggah ya wis ora penak Eyang Patih wayah Mas Antasena wilujeng rawuhipun slamet Mbah bektiku katur ya Mbah inggih dawah sami-sami dipun sekecaken anggenipun lenggah yo kok deg-degan ndang le wangsulan kok le gelis tur cekak aos iki nandhake wong yen wis arep nesu iki ngono kuwi Bawan Plasa Jenar wonten dawuh gendel rumiyin inggih wedi kula nggih kedah dipun wantun-wantunaken wis anggeni putuku Cah Bagus nggih putuku Cah Jentara putuku Cah Jlonet padha kanthi raja sak praptamu ya nggih putu pangestune Simbah Sukalima slamet tekaku Mbah aku ngaturke bektiku katur ya Mbah oh iya tak tampa pangestukune Simbah Tampanana ya ndak pundi nggo jimat paripe ndayana ning kasantosan Antasena anakku Cah Bagus padha raja sak praptamu ya putu slamet Mbah bektiku katur
Suwe banget bapakmu ora nang nggon aku. Aku ora urusan karo bapak. Wis matur lama lho Antasena, bapakmu ki ra muridku to Antasena. Mula wis satrepe nek mau aku ki ngantu-antu karo bapakmu. Mergo bapakmu ki tak anggap muridku, monggo kowe ki anake bapakmu, dadi kowe ki tak anggap putu murid. Aku ora rumangsa sinau ning Sukalima. Piye, Kang? Tak slamur-slamur kok ya li semar kok ya ming sithik nggih, Pak. Ya ming aku mau mampir ning Sukalima. Apa iya? Iya, Mbak. Syukur-syukur ning sepi ora ana cantrik siji-siji yo. Pancen iki dina libur Antasena. Oh. Mula ora ana cantrik sing sowan. Tak nehi wektu kanggo ngasuh ning omah. Ya. Ngarepan ya digembok, digrendel. Gerbang Sukalima ora tok buka. Pancen ora. Sing ning ngarepan ming Mbah Putri. Ketoke mangani tandurane tanggane mau. Wis ben pancen mbahmu ki senengane kaya ngono kae senengane. Wis diujarne wae, wis nengke wae. Ya wis. Ming kuwi wae lek ku matur. Liyane ora? Ora. Ya wis, prayogane ya Antasena. Wis ora kurang prayoga, Mbah. Wis anggeni padha raja sak praptamu. Siwa ngawangga slamet tekaku wa. Aku maturke bekti katur ya wa. Ya tak tampa cah bagus. Antasena padha raja. Bektiku katur ya Pakdi. Ya tak tampa nggih. Prayogane ya wis ora kurang kepenak. Wis anggeni. Siwa Ngastina piye? Praptane negara Ngastina tanpa taliwara ana wigati apa? Sepisan maturke bekti kalawan ngersaning Siwa Duryudana ndungkap ala-ala aku tak nyuwun priksa. Ya, biar takon apa? Siwa wis nampa nawala saka aku to. Layak. Iya, pancen wis tak tampa. Nah, yen wis ditampa, etungane wis ana Sabta ari kelungguhan ing dina samengko iki, mestine layang mau wis mbok surasa. Wis pun wa surasa. Yen ngono Siwa Duryudana wis ngerti karepe layang mau. Ya, aku wis ngerti. Kowe bakal njaluk negara Ngastina. Wa, praptakon nang papan kene. Meng kepengin mundi timbalaning Siwa Ngastina. Nyadong dawuh timbalaning Siwa Ngastina, kepiye munggo babagan negara Ngastina iki tok paringke apa ora? Nek tok paringke aku ngaturake panuwun ing tanpa pepindhan, dene yen ora mbok paringke aku karo Kakang Antasena ngamuk nang Ngastina. Wis ngono wae. Pripun paman? Monggo nggih dipun rembak. Gusti. Aja kaselak nuruti marang kekarepan, nanging aku bakal takon karo kowe. Takon apa? Ngastina sawise ndak paringake upama ndak paringake marang Wisanggeni, sirmu arep mbok kapake. Ngene ya, wa. Sepisan gandeng aku kuwi anak ingkang ora ngerti tata krama, aku anak ing rumangsani ora ngerti subasita. Mula ora aneh yen to kabeh para putra Pandhawa kuwi persasat wis tau ngrasake dadi ratu. Nah, sediaku pancen wis geleng. Niatku pancen wis gumolong, aku nyuwun ngampil negara Ngastina sak kukupan iki. Aku pengen lungguh dampar negara Ngastina. Ora ketang amung telung kedheping paningal. Ora ketang amung sak umuring jagung sak uruping damar. Aku pengen dadi ratu nang negara Ngastina. Sawise aku dadi ratu, negara iki ora tak pasrahke marang sira, Siwa Duryudana. Ora mbok pasrahke marang awakmu Ngastina. Ora. Bakal mbok pasrahke sapa? Bakal ndak pasrahke marang para Pandhawa. Dasarmu apa mbok pasrahke marang para Pandhawa? Kinarya srana tandha bektine anak kelawan wong tuwa. Mergo ngene, ujaring para sepuh padha ngendikake wong tuwa swarganing wong tuwa ki ento nyumurupi anak padha mbangun miturut tur ya padha ngerti tata krama, ngerti unggah-ungguh, ngerti marang pesrawungan, iso njunjung derajating wong tuwa. Kuwi wujude anak ingkang mbangun miturut kelawan wong tuwa. Wong tuwa ingkang nyumurupi anake kaya ngono mau persasat kaya wis anguk-anguk lawang ing swarga. Ning nadyan to anak kuwi duwe kaya sugih blegedhu, iso munjung ingkung gajah saben dina marang wong tuwa. Ning nek anake mrosal bedugal, ora ngerti tata krama, ora ngerti unggah-ungguh, nadyan wong tuwa kuwi urip kaya diloropake ana ing neraka jahanam. Mula gandeng aku ki rumangsani dadi bocah sing ora ngerti tata krama, ora ngerti carane ngabekti marang wong tuwa. Mongko Kakang Garukaca, Kakang Antarja, Kakang Abimanyu kabeh ngerti tata krama lan iso dadi pemareming wong tuwa.
Mula srana aku ngaturake negara iki dadi srana nggonku ngaturake bekti lawan wong tuaku para Pandhawa. Kuwi dasarku. Sebab apa tok paringake mau tok caosake marang para Pandhawa. Lho, negara iki teke para Pandhawa. Apa kowe ngerti? Ngerti? Yen pancen ngerti ayo gagi jlentrehno lelakone. Siwa nek tak dumuk aja lara ati. Siwa kuwi mung ratu wakil. Panjenengan ki mung ratu wakil. Panjenengan kuwi ora duwe hak kewajiban tumraping negara Ngastina. Merga Ngastina kuwi kagungane Kanjeng Hyang Pandhu nduk nalika semana. Sak dhuwure aku ora iso crita, merga aku ora mangerteni. Merga sing crita nalika semana ya Bapa Janaka, ya Bapa Kyai Jodipati. Ya. Kanjeng Hyang Pandhu nalika semana durung tutuk gone lenggah dampar wis binanjut netepi kalawan sumpahe. Binanjut dening dewa. Mongko wong tuaku Pandhawa isih cilik-cilik, isih bocah-bocah. Mula tumuli negara dititipake marang ya kuwi Hyang Dastarata, ya wong tuamu Siwa. Ya. Nanging wangune Siwa Dastarata kuwi ngemut gula krasa legi moh nglepeh. Semelang yen to anak-anake ora entuk kamukten, dibantu karo sedulure, ya kuwi kadange Ipe. Sopo? Aku ora arep nyebutke. Aku. Mbudidaya supaya negara Ngastina kuwi aja nganti tiba ning panganing para Pandhawa. Mula Pandhawa Kurawa dibentik-bentikke wiwit cilik, aja digawe rukun, nanging digawe supaya congkrah. Pawadane utawa dasare supaya Pandhawa aja manggon ning negara Ngastina. Mula Ngastina dadi kukupaning Siwa Duryudana. Lah, sejatine Siwa Duryudana kuwi mung ratu wakil. Mula sampeyan manglenggana marang kluputan sampeyan lenggana dadi ratu wakil. Iki negara tak balekke ingkang kawogan, ya kuwi para Pandhawa. Wis kuwi dasarku. Nek Siwa maringake matur nuwun, nek ora maringake nadyan aku mung wong loro karo Kakang Antasena, ning aku ora bakal wang-wang nyawang dadaning Senopati Ngastina. Sapa sing arep tok mbok jokke ning palagan? Tak tandingane legane atiku. Aja kowe ni. Aja kowe. Kowe cah ringke. Kowe rembugan wae, engko nek kira-kira sing arep maju dadi Senopatine Siwa Duryudana mungsuhe kakangmu Dr. Andes Antasena. Ora usah kuwatir. Iya, Kakang. Oh, wis ngono wae. Jagat Dewa Bathara paman pripun? Monggo to, sami kesah alon-alon kemawon. Tinimbangane mangke malah geger. Iya to, Kakang Duna. Kula wis tratapan Godipati. Kula krungu tembunge wis anggene wis kepuyuh rasane wis. Keweden tenan kula. Nggih, nggih. Monggo dipun rembak kanthi sae. Bisa geni. Ana maran. Dina iki aku durung bisa menggali babagan negara Ngastina. Lho, aku lek ngaturke nawala rak wis Sabtu. Ari tegese wis 7 dina. Mula wis maneh kalodhangan kalawan Siwa Ngastina supaya menggali perkara iki. Nek Siwa Ngastina dina iki ora iso menehake keterangan Ngastina bakal dikapake diwenehke aku apa tok kukuwi. Ngene wae saiki tak tetepke. Yen dina iki Siwa Ngastina ora kepareng maringi keterangan kelawan Wisanggeni. Dina iki tak tetepke yen Siwa Ngastina ngukuhi negara Ngastina. Mula wajib tak rebut nganggo tetesing getih, nganggo cating nyawa. Wisanggeni ora wedi mati yen to mungsuh para Sata Kurawa. Mula dina iki ngendika sing cetha, Wisanggeni negara tak paringake. Ning nek Wisanggeni aku durung iso mikir, tak gecak negara Ngastina. Jajamun tapler kena tak duka yayasinepe. Netra kocak ngundarandir. Idep nyomangolon Caka wadanani rombranang ing jagat Dewa Bathara. Ya jagat pangestu ngoro Kakang Prabu Karna Kawangga. Sampun kendelan kemawon kula wau ingkang ngomandelaken manahipun Duryudana panjenengan. Panjenengan sagah mengsah dhateng putra panjenengan piyambak pun Wisanggeni. Kenging menapa samangke panjenengan namung kendelan kemawon Kakang Prabu Karna ing Kawangga. Dewa Bathara ya jagat pangestu ngoro. Lah dalah Wisanggeni. Siwa Ngawangga ya dasar kepara nyata. Nggih anakku cah bagus. Anakku wong sentosa, kowe tak elikke ya nggih. Iki dudu perkaramu.
Upama ta kepengin dadi ratu, Yayi Prabu Ngastina mesti nglilakake yen negara iki bakal linenggahan dening anakku Ndrepsila Geni. Nanging elinga, yen to sapurnaning sira ngrasake dadi ratu nang negara Ngastina, tumuli negara bakal mbok pasrahke marang para Pandhawa. Iki ingkang dadi perkara. Merga Pandhawa lan Kurawa kuwi besok bakal nglakoni perang gedhe Bratayuda. Ya kuwi katandha bali ning negara Ngastina utawa Yayi Prabu ingkang bakal kuat ngukuhi negara Ngastina. Mula aja nerak pacak nerajang perbatang. Aja nerak marang kodrating Wang Mahanasa, aja nerajang marang kodrating para Jawata. Kowe tak kandhani sing kanthi becik, sing kanthi apik, kowe mulya, kowe balya. Yen pancen wis anggene kepengin dadi ratu, ayo ngaranana cah bagus, ngaranana negara ngendi? Negara ngendi kang bakal mbok bedah? Awakmu ngawong nggih saguh mbedah negara mau lan ndak pasrahke marang sira kulup anakku lanang Wisanggeni. Siwa. Aku ngerti yen Siwa kuwi senopati Ngastina. Mesti wae dikapak-kapakno Siwa Ngawangga mesti mbelani marang Kanjeng Prabu Ngastina. Nadyan aku kuwi kepernah atmajaning Bapa Janaka. Mongko Bapa Janaka kuwi karo kowe tunggal wadah, tegese tunggal biyung. Ewadene banget-banget Siwa Ngawangga nggone tansah ngestu padha marang dawuhing kok Kanjeng Prabu Ngastina. Tumuli mentala paring pangandikan kaya ngono karo Wisanggeni. Wa, taunana windanana aku ora bakal bali marang Ndrepsila Geni. Yen Siwa Ngastina durung tak bondo, tangane tak krincong sikile. Ora metu njaba aku mentala karo kowe. Kakang Antasena wis dadi Kang, metu njaba ni aja kaya bocah cilik. Dewa Bathara ya jagat pangestungkara. Awan wonten dawuh nggih. Oh dono. Wonten dawuh nggih. Dipun menapak-menapakno leres ngendikanipun Kakang Prabu Karna ing Ngawangga. Paribasanipun sedumuk bathuk sanyari bumi. Nadyan namung sadumuk bathuk senyari jembaring bumi. Negari Ngastina kedah dipun kekahi. Menika papanipun para Sata Kurawa. Menika kula ingkang menang jenenge Bur kawontenan negari Ngastina. Leres nggih, leres. Nadyan ingkang Bapa ing Sukalima menika ugi sampun prasetya wonten manahipun ing Bapa ing Sukalima bilih sinten kemawon ingkang badhe ngagro-agro dhateng negari Ngastina menika tanggal jawabipun ingkang Bapa ing Sukalima. Matur sembah nuwun. Menawi ngaten sampun gumolong sedaya para sepuh badhe anapaki dhateng kridhanipun inggih menika wayah Mas Wisanggeni Bamanarya. Ketapna para wadyabala. Supados sak mangke kadang-kadang kula Sata Kurawa sampun ajrih pejah mengsah Wisanggeni menawi perlu dipun totohi pecating nyawa negari Ngastina
menawi mangke Kurawa sami kasuran mangsa wisanggeni kula piyambak ingkang badhe majeng wonten ing pabaratan. Aduh nggih. Menapa mboten ngleling semi paduka menika jejering Nalindra teka ngladosi dhateng paribasanipun pamuthaing lare wingi sonten. Nanging menawi kawontenanipun bondo kalani kula mboten badhe ngiklasaken negari menika dipun jag-jag dening wisanggeni miwapun Antasena. Naik kersa paduka kados mekaten kula kantun nderek. Boduna Wonten dawuh. kula suwun sampun ngantos ajrih manjing wonten ing peperangan. Aduh, nggih. Kula nyuwun pangapunten awak kula gemrebeg nggih. Ketingalipun benjang menika kula kaya masuk angin. Wis ta ora usah alasan, mbok ya gek menyang wong. Sampeyan ki ya seger ngombe banyu Ngastina. Wareg mangan wulu wetu negara Ngastina kok panjenengan iku kon perang kok ora gelem. Oh, nggih nggih ngestaken dawuh. Sampun ngantos wiyung sesanggeman. Non ngestaken dawuh. Kirana ing bapa nyuwun pamit madhal pasilan. Ngatos-atos sampun kados lari alit. Kartomarmu wonten timbalan ing adawuh. Budhana kang padha simpuh jeneng ingsun Guntur Ngedatun.